papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi resik kuwi bakale nuwuhake kesehatane raga lan jiwa. Heeh. Nah iki arep tak jak ayo to. Padukan pring apus ki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyup. Merga lapisan ozon. Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki. Iki wis arep entek. Ngono. Mula jagat iki ketok oleh panas banget ki merga wit-witan wis ora ana. Ha iki merga lapisan ozon ki wis menipis. Ozon iki apa, Gong? Sirup. Kae Orson. Wah, lah kok iso omong kok radong. Ozon iki apa to? Ozon iki apa? Ozon ninga pelawak saking Betawi. Kae Jojon. Goblok kabeh. Lapisan sing melapisi ngantariksa. Nanti Pak? Wis. Mbah perkara bener apa luput? Sing penting aku iso ndelaske ya, Pak. Ha iki arep tak bangun. Heeh. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik, tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, lek ku mbangun fisik ana ing desa pring apus iki wis kelakon, apa to sebabe arep tak gawe gotong royong. Merga jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa karukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa pring apus sing ayem trentem nering sambikala uripe kebak ing kabungan. Ha to, Pak? Iya, anjraing kang gosek. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Lenggah. Kowe iki ra ndek apa-apa apa piye? Bapakne para tuwa teka kok blas ora ana sing metu. Sumure asat. Lah iya. Kowe iki ra lengganan pam. Pam apa? Ora nyambayar dipedhot plempeme. Wis sekecake tanpa dahar, tanpa ngunjuk ana tetembungan wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ta, Pak? Ah iya. Nala gareng padha raja sapraptamu. Kamas telek. Nala gareng padha raja sapraptamu. Slamet, Gong, selamat. Nering sambikala tekaku. Pangestuku tak manono ya nala gareng. Ya, tak tampa wis ndak gelo atine. Petruk, selamat, Truk. Pamujimu selamat le. Le sapa? Bagong aku nek nyeluk kowe ya le to. Bagong ngono. Iki nang kekuasaanku kowe. Ya. Wah, pendapamu apik. Ngece. Mbok kira berarti nyumbang gendeng. Pendapa separo, gendeng separo seng kok. Kowe iki ngece. Selamat tekamu to. Selamat. Pamujiku ya, Gong. Heeh. Nang apa, Bagong? Kok kowe kok kadingaren lagi pisanan kok jejere wis Bagong. Aja nyalake aku, Pak. Nyalake sing njaluk lakon. Dadi iki disetremeng upama aku kuwi diluputke luput sing njaluk lakon. Iki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Ya wis ora apa-apa. Ning ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita. Sing bengi iki disuwuni karo panitia. Besok meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana njaluk ganti. Wes kena dilongi bayare. Wis kudu dilakoni apa-apa ki ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Nah iya.
Andra ingkang puspita. Kosek. Urung-urung kok wis suluk ya piye? Iki wose wigati iki dikandhake sikik. Terus lagi mengko Handra ingkang. Wah iya rung tau melu jejer. Iya. Bagong kowe iki jane duwe niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nili ana ning jero omah, wis ana semen 3. Ngiring omah kae wis ngrumpukke kerakal aku saka kali. Iya, niatku aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku bangun desa. Bangun desa kuwi tegese bangun ora kok bangun fisik ora. Ning batine masyarakat Karangkadempel tak bangun. Ning batine masyarakat Pringapus wis sampe kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh, ngarep omah kae arep tak cor. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki Pringapus iki, Pak. Nek do bebuang ki nang kalen. Monggo ora milih. Dadi siji sing makai aku ki kepengin bangun desa kuwi supaya bersih. Tegese kersikan kuwi ya ngibarate kaya dene iso nuwuhake kesehatan, ngono ta, Mir? Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi resik kuwi bakale nuwuhake kesehatane raga lan jiwa. Heeh. Nah iki arep tak jak ayo to. Padukan Pringapus ki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyup. Mergo lapisan ozon. Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki. Iki wis arep entek. Ngono. Mula jagat iki ketok oleh panas banget iki mergo wit-witan wis ora ana. Ha iki mergo lapisan ozon iki wis menipis. Ozon iki apa, Gong? Sirup. Kae Orson. Wah, lah kok iso omong kok radong. Ozon iki apa to? Ozon iki apa? Ozon ninga pelawak saking Betawi. Kae jojon. Goblok kabeh. Lapisan sing melapisi ngantariksa. Ngerti, Pak? Wis. Mbah perkara bener Pak Luput. Sing penting aku iso njelaske ya, Pak. Nah iki arep tak bangun. Heeh. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik, tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, lek ku mbangun fisik ana ing desa Pringapus iki wis kelakon, apa ta sebabe arep tak gawe gotong royong. Mergo jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa karukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa Pringapus sing ayem trentem nering sambikala uripe kebak ing kabungan. Ha ta, Pak? Iya, anjra ingkang gosek. Ora kesusu to. Bola-bali kok mung hunjrah. Ya apa ya, Pak? Kosike. Ya, kabeh mau iso tak tampa. Ning rak ya mawa ragat to. Iki ngene. Rawuhe bapak nolo gareng karo Bak Petro kuwi tak suwun apa duwemu dolen, Pak? Kok didol kuwi nggo ragat apa? Iki lho, mbangun desaku. Kosek. Sing dadi pengareping desa Pringapus ki sapa? Aku. Ha kok sing didol kok barangku. Aku bapakku. Kowe ora seneng nek anakmu ora sukses le mengadakan pembangunan desa Pringapus. Ha kuwi jenenge kowe iki mbangun desamu ning yang sarake sedulurmu. Luwih becik sedulurku sing sengsara, mbangane kawulaku. Nek ngono ta? Montormu ya matu dhewe mati to. Aja engko golek ramban ngalor ngidul e. Nggo makani wedhus e ora.
Kudune idol sisan. Dadak karkoso golek ramban. Terus? Terontongmu didal. Ah, semua. Moh ae dienggo golek wedi kok ya. Nggo urip sedina-sedina kok. Ha iki aku nyuwun penganu apa iga pretekle Bapak. Piye carane supaya apa sing tak tindakke iki bisa kelakon? Heeh. Ning aku mau ngebot-boti para kawula. Aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Mau aku pengarepe darani wong tipis. Ning asline ya tipis tenan. Sik nek kowe duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku. Lah sapa? Sapa? Kowe iki rak ndek bendara to? Ndara Pandhawa. Ndara Sinuwun Darawati. Sinuwun Mandura. Pirang-pirang bendaramu nek kowe matur kanthi apik-apik luwih-luwih kowe nganggo sapa seral. Apa Pak? Sapa seral? Mari jegos e nel. Proposal ya goblok. Proposal. Ah, daturke ndara-ndara. Heh. Mengko mesti entuk dana saka ndaramu Pandhawa. Aku isin, Pak. Aku wis terlalu membuat gawe ndara-ndara iki kabotan mergo duwe abdi aku. Aku mau. Kelakon lan orane nggonku mbangun desa iki ya ming mergo saka aku, ora ya saka aku. Mergo wis tak dadaki, Pak. Terus? Bojoku Pak tukunen terus. Nek carane ngeten menika kula wis ratik kula. Ora ditanyal-tanyalke ngono iki lho. Sore-sore kok gawe hawa. Ha terus piye? Aduh, mambeng atiku, Pak. Biya warake mring kawula sak desa Pringapus tak kelumpukke nang omahku kene. Aku nyewata sistem sound system. Tak wara-warake. Aku kepengin gawe kesejahteraane masyarakat sarana aku mbangun Pringapus. Ning barang aku lumpukke dulur-dulurku blas ora ana sing bantu. Bapak ya ora bantu terus piye? Aku kudu golek srana nendi wis Pak, bayangno. Monggo aku mesti isin. Tak wangeni sok minggu ki wis wiwit gotong royong. Ngecakke semen 3 kae. Wis nek semen 3 ki ngecor ki arep tekan ngendi? Wong ngecor ki paling ora semene iki ya sedia 150 sak ngono apa piye 200 sak. Sing go tuku gundulmu piye? Malah nesu to kok diomong kok malah nesu ora. Amen 3 ae. Oh, kowe adol pit. Ya piye gong piye tralaku nek kon bantu ya ora iso wong nyatane kowe iki ya wong sekeng, aku ya wong ra duwe, bapak iki ya wong ra duwe. Apa kowe tegel? Bapak adol apa-apa supaya penjangkane anake kelakon. Tegel. Oh, lha edan. Aku iki wong tegelan kok. Santai aku. Ning ya mesakno bapak. Wah, wis pusing aku to. Apa-apa wis kontal apa minggu ngajeng para sederek kita kerja bakti. Para sederek-sederek kula dusun Pringapus sampun ngantos ngedalaken menapa-menapa. Nyamikan kula piyambak. Wis tak gorengke balok itu. Oh iya. Balok wakayu rumahmu. Karo tak gaweke teh tanpa gula ya sanane aning sing arep dienggo srana bangun apa coba? Heeh. Monggo mbutuhke werna-werna pojoke wis tak kocaki, wis tak apa jenenge? Pondasi sing wis umum kuwi. Mengkari ngedekke, mengkari golek wesi. Weh. Aku iki nyolong entuk loro e. Aku ngarep bangun desane kok nyolong kuwi lho. Wis ora apa-apa to sing penting ora dienggo Robin Hood e. Oh. Nyolong ning dienggo kesejahteraan masyarakat. Iya. Lah terus arep kepiye? Piye men? Ra meneng wae ora mencap-mencep kowe.
Aku dhewe mgagas kowe iki bingung. Sesuk meneh iki nek ora duwe apa-apa ya aja sok janji. Lah iki lho ning kene iki kowe tak kandhani menengo dhisik. Wong iki diukur karo kekuatane, ngono. Aja mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol nggayo wulan kakean gluduk kurang udan. Kowe iki suaramu ngebak-baki desa ning ora tau ana nyatane. Nek caramu kaya ngono kuwi, engko nek kawula ora percaya karo kowe, masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye? Mung janji-janji tok, ora ana nyatane. Ngendi sing arep ngecor dalan, endi sing arep gawe WC umum, endi sing arep gawe pos ronda kok ucapke kabeh. Ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu. Ayo coba. Nek wis kaya ngene iki sing susah sapa? Arep aku ki beda desa karo kowe, aku wis manggon ning Karang Kadempel, ning nek ngerti gegayuhanmu ngono kuwi adikku ki melu susah. Mikir mergo kowe iki anakku nek nganti apa sing dilakoni anakku ora kelakon, kowe wirang. Apa rumangsamu kowe ora mirang-mirangke Semar? Heeh. Bagong kae sapa lho? Anake Semar. Memper wong bapakne wae ya kaya ngono. Ora mung mirang-mirangke bapak. Kakangmu loro iki tok wirang-wirangke kabeh. Kae dulure sapa? Dulure Gareng. Kae adine sapa? Adine Petruk. Iki wis tuwa ning teke kaya bayi. Heeh, ngresuk ngombe iki aku jane, Pak. Udus. Aja kaya bayi, aku ora iso dicape, Pak. Cerewet. Bathukmu moncrot yo. Kandhani kok mesti sembrono. Hah? Mumpung saiki durung nglakon, kawula prengapus desamu kene kelumpukna. Kowe ngumumke nyang kawula apa anane dikandhake nek Dana Prabeya urung mlumpuk. Mula nggone ngecor dalan diundur. Maju Pak kowe ngecor. Maksude wektune diundur piye? Njaluk wektu 3 sasi 4 sasi supaya iso kelakon. Ning apa sing tok janjekke aja tok apusi. Tegese tetep kudu tok lakoni ning njaluk mundur. Mergo aku percaya penggali kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi. Ning nek kowe ora gelem mundur, tok tekati, kowe nyengsarake awakmu dhewe. Urung ora urung mesti mung kowe adol apa-apa. Pekarangan tinggalane bapak iki mesti tok dol. Kuwi ora apik. Sing ngomong sapa? Pekarangan aku ora tuku kok. Mengentuk tinggalan kok didol ora masalah. Wis payu Pak. Lah rak tenan to. Badut tenan kok. Iki men kare tanda tangan. Wingi aku dikon tanda tangan ra iso. Oh. Anjuk piye lho iso payu kok? Cap jempol. Cap jempol iki jempolku pas lara. Terus iki sesuk 3 dina kas iki payu. Mbok kuwi ditukokke. Aja. Tak nggo tuku lemah meneh. Nek ngono kuwi apik. Ngedol warisane bapak ning tukokke lemah sing luwih jembar tok tomboki. Sing ngomong sapa? Luwih ciyut. Pancen setan nang. Kuwi apike dikatake ngono kuwi blebeke nganti mati mbok wis. Wong cah kaya ngono bapak ya betah-betahe ngopeni. Mula unduran diundur. Ngono. Njaluk wektu karo kawulamu pirang dina, pirang sasi. Sak kuwate, sak mlumpuke dhuwitmu. Isin aku, Pak. Wis tak deki tendae. Ngendi? Dalan ngarep kae. Eneng tenda cilik mau kae. Kae nggo mlumpuk masyarakat. Terus engko karo nggo nyampur semen. Heeh. Lah nyampur ya gotong royong suwen. Nggon aku biyen tak sewake apa molen. Wah iya. Iki membengkak meneh malahe. Nyewa molen e. Ayo kuwi. Tukokke wae cah cukup kok. Wah. Sing isine nanas apa gedang. Ayo molen panganan karo molen semen. Goblok banget cah ora. Sing isine nanas ki nggo giling apa? Giling mripatmu iki piye? Gareng aja emosi. Mangkel aku suwe-suwe. Ngene wae, Pak. Bagong ki anake bapak. Iya. Bagong ki anake Semar.
Mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar. Aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku ki ngerti kowe iki sapa. Dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lemu ngucap ki ming lahir tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong ki meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah, Pak. Bagong, Semir. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe. Gong, ora sembrono lho, Gong. Bapak ki wis ngendika, tur aku ki wis ngerti sapa jatine kowe, bapak ki wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Oh, bapak aku tak takoni, Pak Bagong enek kurang ajar kok ora tau kualat ngopo. Bapak ki wis crita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki mbiyen ngetutke Semar nomor 1 bangane aku karo Petruk. Mula bapak tau kandha, kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura. Mergo ucape kae dugeni mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho, Gong. Aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa nglaksanake nggonmu bangun desa, wis cukup diundur wektune, rasa ngucap sing aeng-aeng. Ngene, Pak. Reng, Truk, Mar. Aku arep omong karo kowe. Aku iki nek nganti gagal pembangunan desa Pringapus, aku mbangane isin luwung mati, Pak. Ngendika sing apik. Kowe mundur nem. Tuthuk ketel ndasmu lho. Tenan aku trimo mati tenan, Pak. Yakin aku ora goroh, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki. Ora ujar ora kaul. Najan ndro ngerti dalane. Aku munggah nang kayangan. Aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok menggue gegayuhan kok ora kelakon ki. Dewane sing ora adil, Mar. Iwang Pikulun Bathara Guru Tru. Wah, Bagong ngandhan-kandhanane ngeyel. Ning ora apa-apa. Mbok menapa bapak iso wangsulan wong Iwang Pikulun Bathara Guru kuwi adine bapak. Iya ya muga-muga iso dirembuk. Kono wong kok malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok iki papat. Karo sapa-sapa kok ora ndi. Gong wer. Tok petok. Iki Bathara Guru ya, Nyok. Weh. Lho kok yaene lagi menyang. Murid lek ngenteni ra ya Ciraka to. Wedhus. Kuwi Bathara Guru, dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan. Walah Kulon Praga. Kulon Praga ngendi ajare Sri Kayangan. Kayangan Suralaya. Lho ya apa, Cak? Kok Cak piye? Jare Surabaya. Kuping iki nek bosok ora. Suralaya, Sang Hyang Manikmaya. Ya Jatimurti kuwi adine bapak. Wah. Selamat, Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya, Terus. Aku sing keweden ki aku Bagong kok ya kepenak wae lho. Heeh, aku ya gumun. Hong pilahing. Lho, malah janturan. Awikna mastu namat sidang. Bagong halus banget. Wangsulan. Kula Sang Hyang Pukulun ulun ngejawantah ana ing Wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Mbak? Ulun ki aku. Antil modar wae.
Jare Semar ganti Ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki lek ngedongke Bagong suwe. Ene tak andani ene. Basa Dewa, heeh. Kuwi nek ngarani aku Ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki Ulun, kowe kita. Kita dengkulmu mlocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong, dalem Ulun kuwi aku. Ah, telu saiki. Ki Ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah. Dibut telu ya ora masalah. Pak, kowe wae sing ngendika, Pak, nek Bagong ora rampung-rampung. Kakang Semar. Apa guru? Kula ingkang sowan Kakang. Iya. Slamet tekamu. Basa Mir. Karo dewa kok ora basa. Iki adine Semar, Gong. Ayo aku mau nyeluk Om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk Om. Kowe iki guru adikku. Slamet tekamu, Guru. Pangestunipun Kakang Semar. Niring sambi kala. Kula ngaturaken bekti Kakang. Ya tak tampa. Bekti kula pukulun. Dari Bathara Guru kok pukulun. Bathara pukulun apa Bathara Guru? Ya nala gareng ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng. Apa? Kowe laku grup kita. Ya, sakarepmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya, Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana kebat kita tampani. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, garang ki curang kuwi. Mau melu grup ulun saiki grup kita. Sing positif. Bagong. Nun. Apa to sababe dene jeneng ulun prapta ana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladuk wani kurang geduga. Mekaten inggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka pukulun saking kita pukulun. Iya, ulun tampa. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten pigatos menapa ulun? Kita nyuwun priksa kelawan jeneng jeneng Rika ulun. Kakang Semar. Piye? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ya ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki. Krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau mboten sanes kejawi namung Bagong, putranipun Kyai Semar, Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan Kakang. Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayiwangan, nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal dening Kanjeng Rama. Ayang-ayanganipun Kyai Semar dipun puja wujud larih inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kalian Kakang Semar tinimbang nala garing menapa dene Petruk. Mila sakmangke wungsal wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi. Kok ngapusi piye? Aku wingi idoni uwuh ora kobong. Atenan idu dadi geni. Doni nyas, tak idoni nyas.
Maksudnya itu dadi geni iki sak ucape dadi. Oh, ngono to. Iya. Mila sasampunipun Bagong menika kala wau prasapa utawi sumpah. Kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong sami kepelajar nungsang puyang ninggal dhateng kayuwanganipun klebet Suralaya horeg. Rungkat bali Martya Kunda nalika semanten tumuli kula niti priksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndawahaken prasapa ing mekaten Kakang kula nuwun sewu boten ateges kula wantun dhateng Kakang Badranaya namung Kakang kedahipun nglenggono dhateng kalepatanipun Bagong mila dinten sak mangke kula piyambak boten utusan dhateng sinten-sinten namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun Panakawan Bagong sak mangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger kayuwangan satemah rengat bali Martya Kunda manik Kakang Semar. Oh, pancen aku nglenggono lupute anakku pancen wis pancen disengaja. Nek ana pangapura ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara Guru. Supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan. Aja nganti diwenehi pidana merga nggone wis keladuk wani nibakake sumpah. Aja ya Guru ene ana pangapura. Ngapa to, Pak? Aku arep dijak nang ndi, Pak? Kowe arep digawa ning kayangan. Alhamdulillah. Cah kae radong kok ya. Kowe kok malah alhamdulillah ki apa? Weh lah, arang-arang wong sing ngerti kayangan ki. Pukulan kula sagah dipun beta wonten kayangan. Kok tapuk sandal cangkemmu. Ngapa ya, Pak? Ngapa ya, Pak? Kok ngapa ya, Pak? Terucat. Ngapa ya, Pak? Kowe diboyong Bathara Guru ning kayangan kuwi arep diwenehi pidana merga kowe wis tau tak tesuki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk Prabeya nggone bakal bangun. Aku ra elek-elek karo kowe to. Lho edan. Sumpahku tekan kayangan, Pak. Nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok. Aku wis ngandani karo kowe. Ucapmu iki padha karo ucape Semar. Mula nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Asik. Aku ora ngadus dasare, Pak. Wah, jan bocah iki Candra Dimuka ki apa le? Candra Dimuka ya apa? Candra Dimuka ki neraka. Waduh. Ngapa salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ame sumpah kok. Misa sumpah Bagong kok gawe geger kayangan. Bagong, pripun? Mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan. Dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu. Kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sak kepenake dhewe. Weh, lah ya emoh. Yen kita ora gelem, kita bakal ulun ruda paripeksa. Jalaran prapta ulun ana ing wismamu wis nganti sak kathahing para durandara, para jawata ingkang bakal ngruda peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipanilah dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong. Mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasesanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kosek. Hah? Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura ewadene adreng. Nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek ku njaluk ngapura karo kowe, kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Ora. Hah? Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago, tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene
cacing kepidak menungso. Kecekel tukang mancing. Dinggo umpan. Ora tekan gone kanggo ngawat ngomong wae. Cacing kepidak menungso ki ngolet. Butuh bales, Pak. Aku ki menungso. Kedunungan perasaan aku ora ndek niat gawe geger kayangan. Niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan mula nek ngancaku arep digoneng kayangan. Aku ora sudi, Pak. Aku mau nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to. Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem. Aku bapakne ya mbudidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Mraingaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku ki jane wis ket biyen. Ming mergo mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetane atimu aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan ki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa. Terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Esmaya karo Tejamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa. Tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil, ora duwe hak tumraping kayangan. Ning merga saka pokal gawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora merga kowe nduweni rasa gething keburu sengit karo Semar to, ha? Hah? Bathara Guru ning kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badranaya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar merga kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, merga aku ijik urip ana ing Janaloka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara. Kowe pendak-pendak mbibiti perkara karo Semar, sirmu lak ming kepengin jangka karo aku to. Kaya iki kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bungah atimu, seneng pikirmu merga kala mangsa kowe jangka patine Semar, bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinari. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetane atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wa ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi-ndi to kowe? Pinter ya Semari asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki iso dimbalikke dienggo menerjang. Mbok rasa omong kok aku sesuk mangkel lho omong. Kowe iki nek omong kowe waton ngawur tur waton njeplak cangkeme ora. Ayo. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karo-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadyabala Durandara Wadyabala Dewa. Lah nek tegese dewane do ora ngapa-ngapa to. Upama sumuk rak ming ngucul klambi to. Kowe senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku mbuh Bagong, mbuh Gareng, mbuh Petruk, mbuh Pandhawa, mbok gedhek-gedhekke permasalahane, mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrihmu bemison jangka ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongan anakku. Boyongan.
Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kok iso glindengke mestakane Semar. Waton kok iso glindengke sirahe Semar kakangmu iki boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe. Kula besmi bali rismanipun Wirang Agung. Matur nuwun, Pak. Mbah nuwun, Pak, sembah nuwun. Nek mboten wonten Bapak, dados napa kula? Matur nuwun nggih, Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhut melu-melu. Malah niki anu Pak, bebasan napa jenenge? Lho apa jenenge? Peribahasa lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Heeh. Tegese ngene, Pak. Bathara Guru nek iso kalah jaluki Prabaya nggo mbangun desa. Ngoten, Pak. Setuju to, Pak? Kok wae. Lho, ayo dilahirke iki dadekke copet. Dadekke copet dong. Wis kok gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku. Tak jaluki Prabayane aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ha, ora jenenge wis urek to kowe kaya ngono kuwi jenenge. Kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggonakmu ora. Ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro dalem, Pak. Rene. Bathukmu ndi? Enggak. Mungsuhmu kok ora bain-bain para dewa. Ya, nggih. Tak dilat mbun-bunamu kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani. Nggih, ngestakaken dawuh. Bun-bunan kula, Pak. Wah, mak nyes. Edian. Kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Gleleng engko aku arep ngajar dewa-dewa terus ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang kok? Melu. Iduku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gaku men. Eno. Loro dikai aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat Padang ya, Tru. Ketetesan soalé. Kula mboten lega ra sing manah kula. Lan iki Lurah Bagong. Bapak Marasepo kula nyuwun dipun dilat. Supados kula digdaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin? Iki anakmu apa? Iki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Ngombok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo ki Lurah Semar kula aturi ndilat dhateng kula. Oh nggih. Lali kula. Nyun pangapunten Bapak Semar ngen bathuk. Nah, ngono bungkuk ora.
Ngene wae Mir. Ya saiki dijajal kadek dayane. Bapak ana menang sapa? Aku wis rong sasi ora lho, Mir. Kowe kok kupo wani ora. Kekujung kowe. Penyanyi kula niku kalian bapak mir sampun kados anak dhewe. Amun de panyol kula puwun sing mboten niki ming demi keamanan supaya mangken wonten dewa sing mlebu wonten ing Bale Wisma panjenengan menika kula ingkang ngadepi. Kula wusu. Oh, bojomu iki anu apa biyen olahragawan pencaksilat to. Heeh. Wah, kowe pothok mbiyen. Ngarat boto papate prel. Padha aku. Aku ngarat kerupuk 8. Oh, kerupuke. Aku wae kuat lho. Mung kerupuke kok dipamerke. Petro dalem, Pak. Nala Gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala. Dewa dirampungi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku muling karo kowe ya. Dewa ki malati, nggih. Mula nek ngantem dewa ki aja nganti ngantem nggon rai, wis ora kena. Mergo kowe wis dipesthekke karo sing gawe urip. Nek dewa ki pancen duwe derajat lan pangkat, nek diantem nggon sirah ora bakal kena. Waduh, terus ngen pundi? Ngantem dewa ki dada medun. Dada medun. Pupu angsal entuk. Weteng angsal entuk, waton dada medun. Ya, Tru ya. Ha iya. Omongé. Nek diantem nggon weteng ra apa-apa, nggon pupu ra apa-apa, diplotot wae. Nganti suarane matuk ngono lho. Bagong. Awi pusaka e. Ha iya. Kelemane nang kono kuwi. Nala Gareng karo Petro. Nggih, Pak ngestaken dawuh. Aleman Petro. Si Kanika Putra merkencong warudaya pak pong buk boleng kali codhe sapa sing gawe? Punapi iki? Mboten nginten babar pisan bilih Panakawan Bagong berguguk mutawaton mboten purun kula boyong wonten ing Kayiwangan Kakang. Mesti. Apa jenengan menika kula kinten nggih kurang gaweyan. Nuwun sewu. Kirangipun menapa Adi Pramesti Bathara Guru anggenipun mangres sangganing para titah? Kewajibanipun kathah ning kok panjenengan menika ngurusi karo perkarane Bagong. Ing atasipun Bagong menika namung darbe kepengin bangun desa tumuli ndawahaken prasapa. Monggo sumpahe Bagong menika mboten damel menapa-menapa wonten ing Kayiwangan. Lajeng panjenengan golek dak-dakaning pasulayan dianggep Bagong nerak pacak nerajang perbatang. Tumunten badhe dipun hukum dening Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula nuwun sewu lho. Nek upama Bagong dihukum panjenengan menika janjane niate napa ta? Kula tak nyuwun prisa. Kakang Marutu, menapa panjenengan mboten ngertos legetaning manah kula? Estunipun manah kula menika wiwit rumiyin mboten gathuk, tuwin mboten condong, miwah mboten mathuk kaliyan Kakang Semar. Dalah. Lut. Lah terus lupetipun Kakang Semar menika menapa? Tapi kula nyuwun prisa. Wong nyatane papane ya dhewe-dhewe panjenengan wonten ing Suralaya, Kakang Semar menika wonten ing jagat. Kula kinten Kakang Semar menika mboten nate tumindak menapa-menapa dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Ming penggalih panjenengan ingkang semunipun mboten jenak. Semunipun mboten tentrem menawi Kakang Semar menika nggadahi moga langkung-langkung atmajanipun Kakang Semar nggadahi gegayuhan. Monggo gegayuhan ora ana apa-apane. Nuwun sewu mboten wonten sambung rapetipun kalian kayangan panjenengan lepataken. Luwih-luwih sing gegayuhan para kawan. Menika jenengipun panjenengan menika nuwun sewu lho. Panguwasa kinarya gada. Pemenang dinggo semenang-menang menika mboten prayogi. Mong
merga lambarane keburu sengit, keburu gedeng dateng Kyai Semar saat majanipun. Menika mboten sae lho, Di. Kula nuwun sewu tiyang menika menawi tandurane ala undu-undane ya sarwa ora becik. Nek tandurane kaya apik, undu-undane ya sarwa murakapi. Menika sampun dados kodrating jagat menika ngaten menika. Nek panjenengan tansah nandur gedeng kalian Kakang Semar sak anak-anakipun menika mangke nuwun sewu lho, panjenengan menika mangke badhe kewirangan. Nek dewaning para dewa kewirangan menapa mboten panjenengan menika sami kemawon bebecer dhateng asma paduka piyambak. Kakang Narada, punawi? Mboten nginten pendak-pendak kula menika nggadahi gegayuhan tartemtu Kakang Narada ingkang dados pepalang. Lho, kula menika mboten mepalangi. Kula menika mboten badhe menging, kula menika mboten badhe menggak, mboten. Namung kula menika ngleresaken. Jernyatanipun kula menika kami tuwaning kayiwangan, kula menika duwe kewajiban nglempengke sing bengkong, benerke sing luput. Menawi adi guru menika badhe tumindak ingkang mboten sae nggih ketawuh kula emutaken. Menawi adi guru menika badhe menggok margi ingkang lepat ingkang kedah kula emutaken menika kewajiban kula. Ewadene menawi panjenengan dipun emutaken bebasanipun sampun wegah napa warah nampik pitutur becik, nggih monggo panjenengan ngggali pangaos. Kula sumanggaaken. Ning nek panjenengan mriku mangke nandhang wirang merga saka pokali Panakawan, ampun ngantos panjenengan sambat kalian kula. Badhe kula dodol Kakang. Nggih, monggo wis pancen ora iso dikandhani wis murka sumanggaaken. Indra kula wonten timbalan. Brahma wonten timbalan Pukulun. Yama Dipati wonten timbalan Pukulun. Penyarikan nggih wonten timbalan. Aja ningkeng cicir. Ulun keparengake dina samengko kita ngruda peksa kelawan Bagong. Upama ta dulure Bagong kabeh sal dadi palang, ulun paringi Purbawasisa kita wani kelawan Kakang Semar. Mekaten Pukulun menawi dados dawuh paduka badhe kula estakaken. Nggih, mekaten Pukulun menawi dados paduka badhe kula estakaken. Inggih Pukulun ngestakaken dawuh. Nggih, Pukulun ngestakaken dawuh. Wis kana do menyang nek ada wani karo Kakang Semar. Do menyang ngono, nek ada kewirangan mbok dundang Narada. Kakang Narada mboten tuwun. Mboten kula tak dados penonton kemawon. Kula tak sorak-sorak kemawon. Mangke menika kula niki kewirangan ndak kula melu-melu, pokoke kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa? Narada ora melu-melu, ora melu garap pun cekap semanten. Nek ngaten panjenengan boten jumurung lekasipun Bathara Guru. Kula dukung. Kula jumurung. Kula menika ndederek. Waton panjenengan Adi Guru menika nggadahi lekas ingkang sae, gegayuhan ingkang sae. Ning nuwun sewu. Nek pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten sae ngalisir saking anggrang-angring kautamaan. Kula nuwun sewu, kula mboten melu. Mekaten Kakang nggih. Nang ngaten lenggah ingkang sekeca kula piyambak ingkang badhe bondo kelawan atmajanipun Semar. Kanthi cara mekaten Kakang Semar sampun boten gadah kegiatan merga atmajanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Monggo. Ajeng cemplungke kawah, ajeng cemplungke wajan menika. Panjenengan iki gadhe Purbawasisa. Wis kana Indra do menyang kana. Kowe do ora mikir apa piye? Ming semaga karo dawuh Adi Pramesti Bathara Guru, kowe ora ngerti mungsuhmu iki ora wong baen-baen. Ketoke mungsuhmu ki ming nala gareng karo Petruk karo Semar. Nek arep do mlebu ICU ana do mangkat. Remuk kabeh kowe. Arep Yama Dipati ku tong jabut nyawa, kurang-kurang bedane jabuti untumu karo nala gareng. Do menyang Indra Brahma Yama Dipati penyarikan mangkat dina iki. Lho iki ngestaken dawuh paduka Hyang Adi. Dewa do tekan kene yatra ora ngambah lemah ya.
kaya demit ya, Tru. Heeh. Ning ngarepe kaya ngopo awak dhewe sebacut diwenehi Jaya Kawijayan, Pak. Nglabuhi karo celeng gudiken iki. Mergo saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane kuwi ngopo to, Gong? Kowe jane ikhlas ora ngewangi aku? Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulai ngono. Wis mau dikandhani karo bapak didilat bathuke mbun-mbunane karo bapak. Men dadi wong digdaya barang tekan ngene ngundamono wis setan kowe. Ya ora kok jeneng aku ora ngundamono ning sirmu ki ngapa jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to, jane sumpahku ki ora ono apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Ning mergo guru ki jane mung golek dak-dakane pasulayan karo bapak. Wekasan sumpahku ki dienggo dak-dakane pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Iya. Iya. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng iki cah ringke kok. Wis didilat bun-bunane. Garenge ora tedas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok mung ora tedas. Kowe mangan balungane ora tedas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kaya. Maju. Siap gerak. Ora tak siapke linmas ki arep tuman ora. Wis dadi tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu, lencangkemmu, kok cangkemmu. Leng muka, gerak. Tegak gerak. Berhitung mulai. Tempe siji. Sate loro. Goblok ora tau baris ora. Wis ora sembrono, minggira. Pancen kowe mau perang kowe mundur. Tangane karo Petro. Heeh, pasrah keselamatan ya, Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Heeh. Dewa tenan? Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ha iya. Sing ngarep iki kok cendhik. Omong ngono kuwi gumantung omongane kok. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarian. Oh pacare. Utuh. Bathara Penyarian. Kewajibane nyatet neng kayangan. Mula kok ngendi-endi ballpoint. Ha iya. Sing tengah kae kowe tepung ora to ngerti no. Nderekke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, nderekke Ndara Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis sampe wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya. Ora imbang piye? Ngarep rung ngarep cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae kok. Kae sapa? Bathara Yama Dipati. Wajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku entuk musuh tukang jabut nyawa. Ha wis karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Yen ora sanggup catut. Hartaku kompoan nyatut untune Yama Dipati. Dheke sadurunge jabut nyawaku jabut sik. Monggo lek ku jabut ngeget. Ha iya. Mesti langsung udus kowe. Nek dikeplak bales e, bales mestaka e. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun, nara garing tak tampa. Pangestuku tampanono. Lho nggih. Bathara Penyarian kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Pak Carik bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Brahma bekti kula, ya nara garing ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula, ya Petruk ulun tampa. Bathara Brahma. Hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur. Ya Bagong tak tampa. Pukulan Yama Dipati bekti kula, ya Gareng tak tampa. Bathara Yama Dipati bekti kula,
Yo Petro ndak tompo. Ya mati bakti kula. Yo Bagong ndak tompo. Ora ngecer. Wajabun ya wajabut untukmu. Wonten menapa Bu Kulon? Nala Garing pripun? Aku entuk jawing Wang Pikulun Jatimurti. Ya pepundhenku, nggih. Kinen bondo karo Bagong, mergo Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggah ning kayangan, tak cemplungke ning Candradimukha. Ayo ndi Bagong? Kaya jempalange kareping Bathara Penyalian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brama lan Kakang Pulun Bathara Yamadewati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pulun Bathara Brama kuwi dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti rudes keles tanpa sisa Nala Garing. Setyaki tinunun, waduh. Nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adi kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wadi, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan ngono sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, mbok terus rek. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena apa kok dewa ki ado sengit karo Semar iki jane masalah apa? Lho lho Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalah apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, kamu ngarep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang kuwandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu. Ora minggat suarep aku tiban tangan kene marganing patimu. Leng, eling. Apa to? Dodo medun. Oke siap, Reng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae ora. Aku brutu ya. Iya, iya. Kene mergane patimu, maju, kula ladeni Bathara Penyalian. Wah! Edian. Arnendi Wedan Bang ngapa ya muda bingung gregeten tak plotroke katroke jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon budal. Ditunjukke sik ditunjukke. Kaya apik-apik oh. Kok kaya kutuk to, kutuk ndasmu. Man-mangkel. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem e. Ya mau dipati nganti giloro Bagong. Wong edan. Wah, wis kacokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo, kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak go. Gong, ora wis didilat. Bapak nang nggon-nggon to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabute nyawamu. Oh, lakon mati. Ayo, tak slenggarake regane kene ku. Truk. Santai. Waduh. Modar.
hilang nyawamu. Gong, lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangira? Iso. Lho. Iso omong, isih nyawane papat lho. Weh, lah darah, kowe jabut aku ora mati, tak jabut kena. Aduh, wah. Bagong oyak-oyak kakakmu. Weh, Dian. Kowe Bromo? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Bromo Kumbara? Udu. Adimu ndi? Sapa? Mendili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat cabut nyawamu. Aku ki nek ngamuk mataku lamur kok ya. Petro sing kok jabut. Sarae mendono. Ngawur tenan ora. Kaya tuman baleke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumendel kowe tak jabut. Saking mangkelku. Ha iya. Tapi ya kowe tenan ora ngono ndadewane aja ora sangep enake dhewe kok. Ha iya. Piye nang ngene iki? Weh, Gong. Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah dirgantara sajake duka tenan kae. Terus mlayu ngayom nang bapak wae. Ah, mlayu nek iki. Ya. Derajate dewa karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar nggih menika pun Bagong. Bola-bali tak kandhake karo Bagong ki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan sak mangke badhe kula lebetaken wonten ing kawah. Ah, iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong, lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora menapa ngenipun Kakang Ismaya. Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta. Niate ya kuwi sing tok jangka, ning sing tok nggo alesan anakku Bagong. Pak, warna ndi, Pak? Sing nukokke semen sapa, Pak? Wis ben nengke wae wong iki bapak iki mbelani kowe lho. Menawi Kakang Semar purun tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dateng Kayuwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa ki notohke nyawa kanggo anake nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal owel. Pukulun mboten namung bapak nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong.
Ngono gareng ora sah. Wis ben, Pak, wis ben. Tak bilanane adikku. Bapak wae sing lenggah ning omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya ning. Aja, Truk. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja, karaku sisan. Wong loro sisan, dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia. Bahagia dengkulmu ora. Aja nala garing aja petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula. Nala garing aja ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa wis ben. Aku wae Pak wis ora apa-apa wis ben aku garing wae Bapak lenggah ning omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingkang dados lintunipun Bagong boten namung Kyai Semar Kakang Semar nanging lebet nala garing Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayuwangan. Wong siji kok ijole telu iki piye? Kedah mekaten Kakang menika ingin dados panyuwun kula menawi boten nggih Bagong ingkang kula beto. Piye nala garing wis ora apa-apa Pak wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Ora suwe mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawahmu sik to. Ya wis ide ngono lho. Nek arep ning Kayangan iki dhewe wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki udu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku nala garing karo Petruk sing munggah ning Kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih, kula nderek pukulun. Nang ngaten kula aturi bidal. Sak menika sareng kan lampahipun ingkang rayi. Iya tak tutke aja kaya bocah cilik Bathara Gurayu. Wis saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo ati uripku aku ikhlas. Wis nek tok paidole. Aku munggah ning Kayangan ki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngiklasan. Ya muga-muga Kusnul Khotimah ya, Tru. Anjen setan ana. Lah witene piye? Wong ya aku ki ra menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Gareng kowe sing ngomong. Pukulun kula dados ijolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku ya. Aku titip anak-anakku ya, Gong. Titip bojoku ya, Gong. Aku ora ngapa-ngapa kok dititipi anak. Ngapa? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anakku mah ya aja kaya ngono to, Gong, ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Gong, aku tak menyang rutinen Karang Tumaritis, omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok tegelan aku atur. Lah ngopo? Aku ora ndek kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Rasa nganggo gara-gara. Ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya bapak ya slamet, kowe ya slamet mulih kumpul meneh wong bapak ya, Tru. Ya wis rasa nangis. Ora aku mung gaya kok. Anjing setan ta. Ya Tru mangkat yo nderek bapakku ndak bapak ana apa-apa. Aku tak ngrukti bapak kle. Monggo mengkari 3 dina aku janjeni karo masyarakat arep miwiti kerja bakti bangun desa. Gek Semar malah minggat. Gareng ya melu, Petruk ya melu. Terus piye iki? Tak pikir-pikir
ketoke Semar Gareng Petruk mbelani aku ning jane nginggati aku. Nginggati masalahku. Wis kene aku ora budidaya, sapa ya sedulurku sing iso mbantu karo aku ki. Monggo Semar ki woi, jadeng aku. Semar ki duwe kakang. Ya kuwi Kakang Tomblok. Togok. Wah, Siwa Togok arep tak jaluki donatur. Anggere ora ngegawe tonyo Siwa Togok. Ben ora ngono ndak ora rampung perkarane. Siwa Togok Siwa Blok tak jaluki kabeh. Kejaba saka kuwi aku arep nyuwun bambyantune Siwa Togok. Ki bapak nek ora tak slametke, Gareng karo Petruk ora tak balekke ning alam donya iso kelangan wong tuwa, kelangan sedulur lanang tenan aku. Wah. Tegak. Aku rawuh, wah. Aja kaget penggalemu ya, wah. Siap-siapke kabeh bondo didelikke. Kendak tak colong, wah. Aku teko tenan, wah. Bektiku katur ya, wah. Slamet tekamu lho. Pangestune Kang Togok. Slamet Kang, aku ngaturke bektiku katur ya Kang. Ya tak tampa. Kok janur gunung kadingaren wong adat biasane kowe iki ora tau gelem saba mrene. Pendak-pendak nderekke ratu Gustine awake dhewe mesti aku dadak ngampiri. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki kok kowe tekan ngomahku kuwi ngopo? Eneng apa lan wigatine apa? Mara gage kowe matura karo aku, Sarawita. Ora ana apa-apa kok, Gek. Ya ming sepi. Sepi tegese nang omah ki sepi nglangut, mula terus aku dolan mrene. Ket mau esuk tekan sore kok ming delok TV terus. Ora ana kegiatan liyane. Terus entuk warta apa? Ana berita apa? Mbah. Lho. Lah iklan kok. Nek berita tak pateni. Ngono anggere mulai iklan tak tonton. Ayo. Kepengin tuku apa ta apa ngono iki lho, Kak. Oh, ngono ta. Heeh. Ya rasa sok ketuku. Duit kuwi apike dicelengi, dinggahke. Ora usah tuku apa-apa, mergo sok kowe nek kala mangsa kepengkok kebutuhan kuwi ora nrethek mrono-mrono ning duwe singgahan. Tur dasare kowe urip dhewe, ya ta. Wong urip dhewe iki ora kepenak. Kancamu ya ming aku. Monggo kowe jane karo aku ki jane duwe rasa apa kok ora tau gelem-dolan ning omahku ki jane ngopo to lho. Ya ora apa-apa, larang ya tangga teparu do sapa. Heh. Sapa kaya pitik. Maksude do dolan ning omahku ngono lho, Gek. Heeh. Ora kowe kok ya ora kaya biasane. Biasane mlathoki kayu. Biasane nek ora mlathoki kayu ya gawe bata. Arep tok nggo ngapae? Bata kok gedene 50 cm. Arep tok nggo ngapa kaya cor-coran. Ya saora-orane nek ana kepinteran ki tak karyake. Aku iso gawe bata ya gawe bata. Men atine iki ora sepi. Wong nganggur ki nek ming meneng wae atine mesti bakal sepi. Tur ya ana bab nding lum. Ana apa? Janjane aku ki metung karo kahananku. Kahanan sing piye? Kahanan sing tak lakoni kira-kira 7 dina kepungkur malam Jemuah Kliwon wingi. Heeh, ngapa? Kowe ngidul kok? Ora. Ora. Lah kok sepi? Aku turu wit sore. Lah aku bar menehi sajen karo kerisku kae terus tak tinggal turu. Pamrihku ya golek impen. Lah kok tekan tenan. Nalika tengah wengi meh lingsir aku ki ngimpi. Ngimpi apa?
Kaget atiku. Ora kanthi kanyono-nyono kok. Omah kene iki kaya ketekan Nalindra. Nalindra Trata Sabrang. Udu. Sandangane sarwa apik, sandangane sarwa becik. Mongko nite kereta kencana jluk ana ing omah kene, terus mlebu, terus sak pejagong karo aku. Ning tak tiling-tilingke paningalku tak mat-matke ratu mau dudu Ratu Sabrang. Lah sapa? Sing nganggo sandangan apik, sing nganggo sandangan becik iki kok kaya ponakku dhewe. Ponakmu sapa? Anake Semar ya kuwi Bagong. Mongko Bagong iki sak jejumlek ora tau saba mrene nek ketemu karo siwane ya aku ming neteli apa sing tak nggo. Aku nganggo jam ya dijaluk, aku nganggo gelang ya dijaluk, nganggo kalung kesehatan aku ya dijaluk. Pokoke ming dirampok karo sing jeneng Bagong. Lah kok ora kanthi kanyono-nyono kok bocah iki tekan kene. Terus lah ya jagongan karo aku sawen-wen. Mongko blas to, anak Semar iki ora ana sing tekan kene. Mongko jane Semar iki adikku lho. Lah iya, ya kondange ngono. Heeh. Ning kok ora ana sing tilik karo Pak Dene, ora ana sing ngaruhke karo Pak Dene. Lah kok aku nganti ngimpi kaya ngono kuwi werdine apa ya, Lung? Kuwi janjane ming tom-tomen. Kowe iki ming kangen karo anak-anak ini Semar. Ya arep kowe karo aku ki mapan ning tlatah Sabrang, ning dipestheke utawa ditakdirke, dikodratke nek Semar kuwi dadi adimu. Lah iya. Ning le pisah wis pirang-pirang abad. Wis suwe banget. Arep kaya ngono ning sambunging sedulur ki ora bakal iso pisah, Gok. Iya. Nek kok sing tak kangeni Semar kok sing teko anake. Lah kowe apa lali? Jaman kowe njaluk kanca urip ning alam padang kowe diparingi aku. Semar njaluk kanca duk nalika urip ana ing jagat diparingi Bagong. Heeh. Dadi derajate Semar karo kowe iki padha, derajate Bagong karo Mbilung kuwi padha. Oh, mula nek kowe kangen karo Semar sing teko Bagong kuwi padha wae. Padha karo nek Semar kangen karo kowe sing teko aku kuwi ya sama dulu. Sama saja, sama saja. Ngono lho maksude. Heeh, ning apa ya bakal tekan kene tenan ya cahidan kae. Wis rasa tok arep-arep malah entek-entekan kowe. Engko bifete dijaluk, korsine diusung. Wong kae iki wong nekat ora jamak-jamak. Ning aku kok duwe pandakwa lho. Pandakwa piye? Dina iki kok ngarepan kuwi jagone do tarung. Lah karang do nyoba e. Oh. Brenjake do ganter-ganter. Suarane wit esuk mau ora leren-leren. Nek kowe sing teko ora mungkin mesti ki eneng wong sing arep tekan kene. Ya muga-muga bener wae, Kok. Assalamualaikum, Wong. Wong. Aku rawuh, Wong. Petegak. Wah, cangkeme wis ketok. Raming padha karo diisin-isinke ta kowe, Gok? Lho kok kaya suarane ponak aku Bagong ya, Lung. Sajake. Wong, aduh liwat niki, Wong. Lawange ndi, Wong? Lawange ngarep kuwi cah edan. Oh iya, cah kentir. Wis aja tok wangsi ndak malah ora kajen kowe. Aku sowan ya, Wong. Kok tegek. Bang Samet, Gang. Mbitri, bilang. Andeng bilang lali aku. Samet, Wong bilung, diku katur ya, Wong. Tak tampa Bagong. Mangestune wong tua tampan nono, tak gegem dadak. Kok cilik terus to, Wong? Ya karang kaya ngene iki wujudane. Heeh, sing penting sehat ya, Wong. Heeh, sehat. Jiwa Togok sehat, Wong. Iya, slamet sehat le cah bagus. Sangeme kok sedo, Wong.
Mbok wis kowe ngopo lho karo jeneng wong tuwa kok mesti ngobok-obok sak penake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Kok janur gunung kadingaren. Dian omahmu saya apik kok. Kok dadi saiki aku iki nderekke ratu sabrang, ratu sugih-sugih. Apa-apa biak-biuk kowe butuh apa tukoke, butuh apa-apa tukoke. Kae gambare sapa ya, Pak? Gambarku no. Kae to sing ning buri kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa nganggo iket, Pak, nganggo iket. Kok lambene ora dawa? Tok plester apa? Aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa mung ketokke demes kok. Asem iki. Iso dikon to? Iso. Kae nek dimate kaya rupaku lho, Pak. Tapeke ya apa? Lah, ora tenan to apa-apa ditembung to. Gawanen arep tok gawa arep tok nggo majang ning omahmu apa? Heeh. Apa wis ditembok? Urung. Sandalke kandang kebo. Asem ya. Aku iki nang kene iki padake abdine Ratu Gombinatara wis gambare tempelke kandang kebo. Ngopo? Ana apa? Ngene wae. Aku arep matur. Matur apa? Kurang-kurang bejane sisil sembire. Sisip sembire kowe kelangan adi wae. Lho, adi sapa? Semar. Kok kelangan Semar piye maksude? Aku ki mbok nameng niat kepengin bangun desa. Aku nglumpukke Semar karo Gareng karo Petruk, ponakmu kabeh. Iya. Dedrek rembukane aku iki jane ra ndiragat. Aku terus nganti sumparu Semar-mar. Nang nganti aku ora kelakon bangun desa. Aku sumpah, aku gugat nang kayangan. Ngono kuwi Semar wis ngelekke. Bapak. Aja waton nylekop. Omonganmu ki padha karo omong aku. Nang aku ora percaya. Lah kok jebule tenan. Jebule tenan piye? Pukulan. Pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus arep boyong karo aku. Arep boyong karo kowe. Dunggaken ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nibake sumpah. Kayangan geger jare Bale Marti Kunda manek rungkat. Kowe omong sapa kaya ngono kuwi? Bathara Guru. Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru anu Semar ngandhake jane lemu duwe arep ngluputke Bagong iki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Aku ya wis ngerti nek Semar ki ya ora cocok karo Manikmaya ki wis suwe. Lah iya. Perang. Dewa-dewa kalah karo aku kabeh. Wah, kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning ming sithik rasa njaluk ya. Menang perang. Aku iki terus Bapak Bathara Guru teko, aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoke Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki, nek Bagong arep tak boyong iki jole aku. Bagong aja tak gone kayangane iki jole aku. Sing muni ngono Semar wae lah. Terus Gareng ya muni ngono, aku ya tak gelem dadi jole. Si Petra ya muni ngono. Lho terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petruk. Lho. Nek ngono kowe saiki ijen mula aku mrene iki sejatine arep genahke gok. Apa? Si wong iki jare kakangne bapak. Aku ki sing tuwa dhewe. Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Wah, terus kae bilung kae. Anak tikus. Kudu iki ya iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang. Gundulmu atos kowe iki mbok yo dilereni lek seneng main ngono ora. Ratu kok abang. Terus aku ki mbarepe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. Heeh. Aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki karo Semar rukun ora? Sing rukun ki meng aku karo Semar.
sing ora rukun karo aku Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku ro bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi mergo nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane di anak Manikmaya. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa Teoge-oge. Teoge-oge togok. Aku pasrah karo Siwa Teoge-oge supaya nyelametke Semar. Nek Siwa togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakangne Semar. Ming aku tan trimane Bagong suwek cangkem. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan kuwi ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku treke ning kayangan. Treke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong kira nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuke gunung ngendi? Kemukus. Utuh. Himalaya ki ngendi aku ora dong. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake karo dewa sing tunggu Kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkara Bala Balapata. Cingkara Bala Balapata? Kuwi buta loro. Loro-lorone nggawa gada. Nek kowe ora dikeparengake munggah ning kayangan kowe lagi mlebu ana ing Kori Sela Matangkep dituthuk gada sirahmu kowe pecah mati. Waduh. Mau kayangan ki gawat to, kono bodyguard-e bareng. Sapa Cingkara Bala apa to? Terus kowe salin wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa kowe? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? Asik. Wah iki aku kan gleleng tenan iki. Janaka iki bagus ora jamak-jamak. Pokoke aku ngono nang dalan di bajul wong wedok, aku kan mampir sik lho. Aja Janaka iki jual mahal. Lah ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ning kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksude aku aja nganti tok gathuk-gathuke aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki lek dandan piye? Ning aku bagus to iki? Bagus. Kaya ndoro Janaka to? Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Kudu sesingitan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejet. Tangane ning dodo. Mripate merem. Merem kabeh, ora merem siji. Engko arep tok totok. Ora. Aku sale curiga karo kowe, Gok. Gok meneh ora. Siwa? Ora omong. Ngambet-ambekan. Tak suwunke karo sing gawe kostum menengo. Ora wangsulan to. Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. Siap. Wis ngambet-ambekan. Wis ngono ya tata-tata aku tak ngrapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwun karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki mung Raden Janaka. Sakliyane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kowe tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap.
Waduh. Wah, suwek cangkemmu lho, Gok. Ile ngampet wis ket mau omong wae malah pidato. Gewis. Ya wis, toto. Gewis tangane ning dodo.